enak tantangan iki. Nah, ngentekne Megi loro iki ya, rong wajan iki. Kabeh 5 tapi mesti rong wajan iki pesertane iki. Iki wong ngendi iki jenenge? Ora sebut wong duwe. Sebut ya wis iki pesertane iki sing nomor loro iki. Oke, terus iki hadiahe iki. Hadiahe rokok Surya rong bungkus, duit 200 ringgit. Lek entek iki. Ya semoga-moga ya bentukane moga-moga diparing nyentek lah. Sapa sing menang iki. Ya wis, oke dimulai. Hitung le, hitung le. Lah ora ya. 1 kudu entek. 2 3. Wah. Wah, kae mari. Wah, te apane ngunti dhek wis to, dinikmati ya lho. Iki lho, makine bos. Si Ah, ini lah kira mek titik iki tanpa waktu lho ya. Aja di tanpa waktu. Aja ketokne wonge. Ya diketorokne to wong jenenge wong mangan kok. Nah, endang wah. Lah aku bae jam ijab niko. Piye Mas? Endi? Piye Mas? Ayo pacet yo. Piye Mas ajakane piye? Ya gini Mas. Cukup men. Piye nikmat ora piye Mas? Aja iki waktune ya sik ora tanpa waktu lho iki. Sepenting tek oleh hadiah ya kilo rokok rong bungkus duit 200. Ya toh. Piye mantep ora? Kalem-kalem ae. Kalem-kalem ae ya. Wah. Halus ae kok menang oleh hadiah kena gitu ku es. Ora. Bah, belum mulai dia ora ngaku denger iki. Heeh. Wis blenger pisan. Masalah. Lah gek piye iso malah blenger iki. Wah, mau banyu lho. Banyu piye iki? Banyune ngombe ya wis enak. Mau banyune ngombe cawisne yo. Ya cawisne ora apa-apa. Wah. Piye kok? Ajakane kok. Panas. Panas. Yo sare-sare, sepenting iki yo. Entek kurang entek yo entek semangat Mas, semangat Mas, we jan tak dukung kowe Mas. Wah edan iki mini bae iki kontak ne milimo lho iki milimo milimo ndok telu sawi sak bentel wah dari ini bro sak bentel. Nah, iki kameramen ngiler iki. Kameramen iki ngiler Mas. Angkur telu ana. Ada mburi ora? Ada. Ada rene. Kameramen e. Iki kudu entek Kak, resik. Ya kudu resik to, ora resik piye aku masakne ya jan tenanan kok. Beh, piye sampai jemputan ke Jawa Tengah kok ya. Kudu entek resik. Panas mae. Panas. Panas ora tak entek ajane. Kipas ya, dikipas ya iki. Dikipas simone kipas ya. Ada merene. Bang. Wah, jantenan. Andalan pokoknya. Wah, dadi ora ana problem. Yo kalah no. Jat miko iki meneng-meneng yo jan masuk lho. Aja mangan iki. Lah lah. Entek iki. Waktunya lah los woy. Los kakak waktunya ini mau wah yuk sendok ada cat miko yuk wakil yuk cat miko pengen dok wakil ya masalah wis orang jaluk aku ndek wis tontak no. Sareh lho kok. Penting yakin tak wis panggah entek lho. Ya cepres e Mas, ya rada ti anu. Ah, cek cepres e, Pak.
Wah, mantep ya. Mas. Mantep. Gak lah asin sedengan pas kok semedeng kan. Jangan tek. Jangan menyerah. Waktunya sih 5 menit ini tanpa waktu. Sudah 5 menit. Tanpa waktu, tanpa batas waktu. Los. Oke, wis kasah magang to ya. Sekuliah awet. Awet. Ambekan cek Pak Dek. Salah-salah ra apa-apa lho, pelan-pelan sih ngombe kuwi banyune enak. Jangan kok mentai. Masih oke. Jere aja anu wajane cilik lek muni yo. Jene padha iki. Padha 55. Ora mbok sumpah to 5 kabeh. Tak dem rata. Yoga karo aku sing masak kuwi. Ya. Entek. Beh ya lek rantai yo. Kene sing mangan iki ngokoyan. Mangga oleh bathi lho kok sing masak. Ya kudu dientekne. Oh, entek lho kok. Nah aku masak. Nah aku daging kok. Sik-sik. Nang. Nek pendi wae sik akeh. Akeh, Mbah. Mulo kok suntai. Heeh. Wis entek. Iki musuh sing pertama iki sing nantang. Eh sing nantang dito. Wo, iki lho, lho, lho. Iki lho. Iki sing nantang. Hi. Kok susah aku mek ngegek nek tok iki mau. Wah, wis blenger aku. Wis blenger. Piye iso blenger iki? Pendi. Wah, menang demi go menange. Gendeng jati kok nyetri ya. Yo ora iki kelas andalan kok. Aku mau ngobat aku jago jat niku aku tenan. Aku lupa. Yo hadiahe siap nih. Siap nih, hadiahe panggah tak siap nih. Rokok Surya rong bungkus duit 100 euro. Nanten duwe. Tombene yo oleh Mas. Nggih. Nembok kelak, esret. Tidak tak kait banyu ya anak ya. SOB. Wah malah ratak perakwat yang lain ngombe es. Serangka. Ini kalah telat kalah telat. Kalah telat Mas Pedi. Kalah telat juga. Sih. Iya Mas eh reaksinya bi aja aneh kok. Podo lo iki. Paling demi tak loro dari Pedi lo. Gak iki podo aja macamnya. Dan juga limo. Anak buah. Oke Mato. Anak buahmu bi mana lo? Andalan man. Padahal saya ngecek gila. Padahal gila. Oh ngeki. Gitu. Ya, pah. Subot ada gondrongnya ini. Ya subot. Padahalnya ya kaya. Ini paling tidak ngeluruh. Ya, ngeluruh paling tidak. Jat Miko, sentek. Gak, bodoh kabeh. Nah, ki. Wajar nah, iki malah saya utuh mian. Jadi ini anu nih bila sih. Didon kese. Kalau saya. Melaku. Yes. Padahal ini tidak mangan awan deh. Podo, Miko apa mangan? Miko. Mangan aku. Mangan. Nah, Miko iki. Masuk. Nah, gajang lawe tak. Tidak iki. Orang gitu. Tadi kan. Biar di. Iya, angkat tangan apa anu aja ini, piye ini ya? Rute separo. Tara gendera putih. Nah iya, ini saya sangat menit tuh, tapi tanpa batas ini. Orang-orang dua beri los, pokoknya ngombe yoleh. Los, pokoknya. Mi, lah, gua sawin itu ya. Iya, aku dulu entek. Entek, no. Entek, no.
Apun ta apa kok bonggol itu? Ya tak jajak tak kei bonggol ginakno. Lah yo aku kok enak piye to omba mangan. Kontrol. Ya. Ya entah tapi iki ra gawe sendok yo oleh, gawe apa jenenge tipuluk yo oleh. Toh tenang ae rasa kesusu. Penting yakin. Weh, Pak, iku tek. Lho karek sithik lho. Nanggung lho. Nanggung kan. Bat bonggol itu ae. Karek bonggol. Piye masih tenang ae tombene sik, alus ae. Tes. Oh, lomba. Nah, ya. Yeah. Halo nae. Eh, jauh. Ya guys, ya. Yeah. Aduh, pesertane. Kleru. Nggih malekne kamera ndi yo? Pak Jeko. Dipateni langsung anu neh engko. Wes saiki omong opo piye iki? Gose ya wes. Tertanglung sih. Sik rada anglong wong jereke masih. Nah, kalau petenge banget terus ojo terus ojo udah aduh. Nah, lah iki tenang saja Mas, wajan tenang. Karek titi ya. Ya Allah, karek tak ngene lho Mas. Ayo sendok. Wong sendok. Tenang ngono. Lah iki ngiring aduh pol kelase. Limo, aku angkat tangan aku nyerah. Beh, siji kalah wis. Wah iki. Tak pisan. Wah yo menang iki 200. Iya dia ya dia ya dia ya dia. Lho 200. Wah 200 ringgit Surya loro. Oke. Ampun bos. Mengakui kekalahan iki wis. Oh. Kalah telak iki. Kalah telak. Ampun bos. Wah ini gila. Yo, wes. Wes, bos. Pemenangnya Pak Jatmiko. Mantap. Kalah. Ditunggu tantangan selanjutnya, bos. Oke.